Kita turun. Gede keluar panjenengan Ibu Dani yang wonten Drataso, Mbah Bu Neni ya. Mat menonton. Pak Van Enggal Cak Trio teko Pak Abel Drojok. Pak Abel Drojok malam-malam. Mas Handoko ayat Januar nggih. Kaki Jamat Ayo bulan 10 tanggal 7 wonten dalem Germone Wijaya Kusumo nggih. Wonten Germone Wijaya Kusumo duwe gawe dasirin. Bismillahirrahmanirrahim. Germone Wijaya Kusumo tanggal 7 lan 10 Peloso Rejo Gedung Adem Jenegoro. Gandeng tangane pinggiran pinggir pasisir gerak jokan ayo bisik-bisik semayanan cerit janji-janji harap urip karangan sir-siran ambek gandengan gandeng asli Banyuwanginan sir-siran ambek gandengan gendeng asli Banyuwanginan langit kang dadi saksi bumi melu nyekseni suci lan putih tulus lan ikhlasi welas yang riko parang kang parangane angkame ati rison mage manggu-manggu sing kelem talikas nampa welas sisot ngalayung bisa ingsun tung sing bisa nduk bisa sun linglung kaya wong edan toron serange ati
tonggo kanan keri. Ya Mas. Dik, aku ya wis nafsu. Ya ampun. Aku bengi, aku njaluk nggonmu. Balung karo ototku padha kaku. Nek gak ngono aku ora turu. Jak omong kurungokno tak critani perkarane iki. Sawahku durung kena dipaculi. Sukate jembrong wayahe mbubuti. Tak petanane sing putih. Lampune jek abang ning prapatan cak aja mbok terjang. Iki ngono tondo lampu larangan. Yen mbok terjang sampean kena tilang. Iki piye dadine? Iya, Bu. Wis kuwadung kaya ngene. Kaya apa, Mas? Iki wis menala nyekal. Aduh, Mas. Atase kaya sandal nasal-nasal nang jero suwal. Kok kebacut tenan. Kebacut piye sakmene? Isi abang kate bukanya. Banyak Yen iki. sampean teman-teman Ya. pancen wis ora tahan. Paling gampang jepret nolawan. Apa, Cek? Aku yo wis Ro apa yen ora? sampean Ya. saiki kebelet Penganti aku wis ketang. janji wis mari Ketang. tanggapan iki. Buka. Nang entekno sing jemono iki. Aduh, Mas. Dik, aku yo wis ngerti. Apa ki? Sampeyan yo arep nggonku iki. Ya ampun. Aku janji nek wis mari tanggapan iki, ayo gawe obat nok gurine lemari. Ayo yang dua masuk.